pengadilan. Jalu iana ora iso nukokke. Kek bojoku yo ora bali-bali. Bojoku wae sing mati. Omongan kok senengane ora mutu. Omongan ki mbok sing kepenak ngono. Aku ki nrongso lho, Pak Nek. Nrongso ki ngopo? Lanak jaluk aku ra iso nukokke. Lho wong anak jaluke kok ra iso nukokke, jaluke apa ngono? Anakku jaluk tempe. Aku ora iso tuku. Lah ngono kuwi sing jenenge kebangetan ki kowe kuwi kok. Lah wong kowe kuwi mbok ya ta dijaluki anak tempe. Ha mbok wis digorengke ning mburi ta. Wong gor gari bubone digoreng srek mateng dikekne rak wis ta. Mangsamu tempe digoreng di jangan. Tempe kuwi ya Pak Nek tak kandhani. Kae jare sakmene. Nek ditudul kuwi metu wonge iso ngomong-ngomong. Oh alah. Leng-eleng yen wong tuwa gatek iki ya kaya kowe kuwi. Lah wong nyatane anakmu, "Mbok, aku tukokno tempe." Lah tempe ra akeh. Ora tempe kuwi sing ditudul iso ngomong-ngomong jare metu wonge. Aku yo ora mudeng tempe apa. Sing ora genah iki kowe kuwi kok. Kuwi mono jenenge HP. HP kuwi. Kuwi mudeng ya, Pak. HP. Iya. Lah ngerti ku njaluk tempe sing ana wonge. Kuwi kuwi kuping yen pilek ya ngono kuwi. Kok kuping pilek piye to, Pak? Lah kuwi saiki ngene ya, Pak, tak kandhani. Anakku kuwi rak sekolah. Sekolah kuwi ning sekolahan saiki ora mlebu. Ora entuk tatap muka jare. Aku yo omong, saiki beneran to Le? Kok kowe nek sekolah mukamu ditatapke ngono rak malah lara. Wong kowe iki sing ora genah kok. Mula wong tuwa kuwi yen ngarahke anak kuwi nek omongan ki yo sing kepener. Ora kok omonganmu dhewe-dhewe luput ngono kok mula ngatur anak yo ora pecus kowe iki. Lah aku mbiyen jane ya sekolah lho, Pak. Alah sekolah ki lulusanmu ki apa? Eh, kowe ora ngerti? Aku ndek ben ki ning TK. Ngerti TK? Alah, alah. Kok goblok kok. Sing kebangetan ki kowe kuwi kowe. Wah, jan kowe ki jane kocluk napa piye? Lah kok kocluk? Kowe ngerti apa ora TK ki apa? TK, Mbah. TK kuwi taman kanak-kanak. Mungkin lah, ora. Aku wih pinter sampean. Pinter untuk musuhai kono. Aku neng kono lulus, Pak. Lulus aku terus munggah neng SD. SD? Iya, pol mentok SD, tok.
Neng SD aku. Ya bang bayi. SD sekolah apa? SD kuwi sekolah dasar ya. Dadi saka TK kuwi munggah ning SD. Engko bar SD kuwi munggah ning SMP. Ya aku nang SD wae ra munggah. Alah, aku alah. Sekolah dasar to, Pak. Dasar ora payu aku kukut. Wah, kowe iki omonganmu kok malah teko ndi-ndi to? Maksude dasar kuwi, kuwi iki maksude pendidikane kuwi lho. Ora kok terus dasar terus ora payu kukut anggitmu ki kowe iki dodol soto ngono apa piye? Oh, sekolah dasar kuwi SD sekolah dasar. Heeh. Walah. Ya maaf ya Pak ya. Malah Pak ngerti men maaf barang anakmu bangkong minggat. Sik ta. Tembungmu kok ora kepenak anakmu bangkong ki ya. Lah anake bogang jenenge. Rodok rono. Wong kowe iki sing ngesuk-ngesuk kok iso malah kon rada rono. Aku ki bojoan karo kowe iki ya gumun kok seprono seprene tak sirami kok ora gedhe-gedhe. Kuwi rajek cilik ae. Kakean banyu le nyiram dadine aku keblebeken. Malah ngecemes ngono ya. Wah. Ngapa? Kuwi njaluk HP to. Terus jare sekolah saiki modele ora mlebu. Oh, ngono kuwi. Kuwi wis anjurane pemerintah. Dadi ya kudu manut. Kuwi ya kanggo kesehatane awake dhewe kabeh. Mula ya diarani kok sekolah ning omah. Kuwi jenenge daring. Dadi ora tatap muka karo gurune, ora temu karo kanca-kancane. Ngono kuwi ana benere. Darling. Alah darling piye wah jan kowe kok malah tak suweki lho iku. Darling mboke modar ora eling ngono apa. Wong akhire rembukan karo kowe kok marahi grah polo to. Maksude iki daring. Darling. Ngono lho kok darling. Oh. Kuwi kudune nganggo HP ning omah. Lah iya. Kocone kono kae nggon kelurahan kono do duwe HP. Lah kowe dadi RT, RT kere anak we HP ra duwe. Lho. Ngene lho. Sing jenenge RT kuwi ya kere ya ora apa-apa to sing penting rak warga ki wetengen isih percaya. Lah ning rak ya dipikirke kuwi nggo persyaratan lho Pak. Saiki nek ra ngono turne ya Pak nganggo kuwi jare kok nek gambare mubeng-mubeng ora ketok wonge kuwi jarene kudu munggah ning gunung. Engko ning gunung kuwi golek sandal ngerti ra? Sik ta. Mugane guna kok golek sandal iki terus. Lah le omong. Mbok, ke kancaku ning kene iki ora ning sandal. Kudune munggah gunung mengko iki dadine iso berkomunikasi ngono. Aku ki gagas kowe iki ora malah budrek to. Jan iki lakone iki apa ngono lho kok iso maksude anakmu kuwi ngandani kancane kuwi direwangi munggah gunung kuwi golek sinyal. Ora kok golek sedal go ngaplok kowe kuwi opo piye? Lah aku ora mudeng Pak mbok golek dhuwit anakmu tukoke HP. Alah ora usah cengengesan. Wong aku nangis. Ora usah. Ora nangis kowe elek kok nangis. Kowe iki. Loh. Ini. Piye neng apa? Lah wong rono ya cedhak iki. Ora apa-apa wong cilik. Alah. Nek ana wong wedok ayu iki lho terus to. Lah wong kowe kayunen, lah engko nek bojoku kepengin. Wong kok senengane dadi wong tuwa iki mbok sing semeleh ngono lho. Aku ya pikirane kok teko ngendi-ngendi. Ngapunten lho Ndoro Putri. Piye-piye kene lungguh kene. Kok lungguh kono wae, Mas? Eh. Ya bene to. Lah wong aku wis tuwa, elek tek tamune ayu-ayu kono. Eh. Kowe iki aja mebik ngono kuwi. Ndak ketok mrongose. Lah wong iki wiwit ditatap keras. Kowe iki kok senengane? Jane iki sampean ki wong tuwa lho ya.
Lah iya, ya ngono kuwi. Apa nek tuwa rentuk cemburu? Ora perkara cemburu. Lho ora ketemu karo adine sedelok kok lali. Ya ora lali ning kene ya wong sing teko ge ayu-ayu ngono kuwi. Eh. Lah wong kok ya pangkling sampean kuwi. Ya adine dhewe iki ya isih nom-nom nek jenenge ayu rak ya lumrah to. Kok dengaren to? Iki eneng apa kok dengaren men? Lah kok dadak golek iki ngopo? Lah wong jenenge lelungan kuwi, kuwi rak ya ana perlune to. Engko yen wis etuk butuhe rak ya mestine muleh. Kakang bangsa. Dadi nggon kurene iki rumangsa bingung. Lah bingung piye to? Ora bingung piye jenenge garwa tindak ning ndi wae jarene kudu kandha. Lah iya no. Lah nek iki kadang murah iki. Lho, lha apa ora dok? Kok kok sampean ora melu bingung to? Lenggar ning ngendi? Coba kaya ngene iki nggonku golek sang nganti kesel. Padha bocoku nek lunga ya ora tau omong. Lho kakang bancak iki? Heeh, ora tau omong. Lah kowe iki malah nambah-nambahi kowe iki. Lho yen turun rak ya sak pase to wong ya adiku lho. Kuwi iki kok ya ngene lho. Ketemu apa ora iki mau? Ya ngene, nek kowe kuwi kepengin ketemu, kowe goleki ya ora apa-apa. Tak tutke, tak ewangi goleki. Ya iya no. Dadi sampeyan arep nyetelke Kakang Bansa? Neng goleki coba kok goleki ning Gunung Wilis kono. Nah, sapa ngerti kok yo warpe sesuk. Kene kok masih kok yen wis ketemu butuhe kok tak tukokke tempe kuwi mau. Alah. Aja mbok gagas omongane kuwi. Kuwi lho jaluk gedroid. Jaluk gedroid. HP Android iki lho. Lah, perkara HP to. Arep dhewe sekolah kae. Iya. Beres to. Nah. Oke. Bangun. Nggih. Nggih. Apa? Saiki seneng lho nek anak warung mbek apa arep ditukokne HP. Wae mula kuwi ora usah njaluke wis janji dhewe. Iya. Wis kene ngomase. Ayo.